Cocok lho, Mbak. Cocok lho, cocok lho. Cocok ora jane. Alhamdulillah.
Acarane meriah, kaya pakai dijabahi Gusti Allah, ditekani udan kuwi insyaallah pertanda doa seseorang apa? Iki kok bener semuanya mereka. Orang kok jalan grup iki, wong acarane HUT. Halo barang nih HUT. Bro. Apa HUT iki? Maksudnya itu tulisannya itu apa? HUT. Rusak iki ya to. Lah yo wacane apa? Maksudnya HUT itu lho kepanjangannya apa? Wong dhewe iki terkenal jangan jenius. Kok iso HUT? Lah ini HUT ini menika hari ulang tahun. Oh, buat Bapak Hari, semoga panjang umur, sehat selalu. Itu apa toh? Lah, dulu yang ini. Hari ulang tahun loh. Hari ulang tahun. Nanti ulang tahun hari kok ini. Nah, ini kok ada tujuh. Mas, bono ora nek kabel muncak, Mas. Iki lek tak ngomong iki dadane. Lah, dulu yang ini. Hari ulang tahun SMA 1 Balong. Ulang tahun SMA Balong. Ya apa? Itu mana nih hari? Nanti hari ulang tahun. Itu ulang tahun di hari. Aku udah mendung. Ya kok potong-potong lunas dari ini. Ini mau saya nggih kalau ibu olah niki panjenengan utusnya panitia. Bersama udane Rabi Reda nyuwun uyak bunga. Iya. Iya. Kali tahu lombok. Goreng. Pucuk lho. Pola bisa sing apik lho urung-urung iki kok aku ora iki gak aku pengen. Oke nek bos. Iki pengen tarik kendul lho. Ya apik lho. SMA ini gak sepel mengenalkan budaya sejak dini. Ini kenal orang reok. Besok aku bakal kok SMA siji kok terangkat. Lho. Wis dipasaki ngene iki disewake klambi iki anane yo ditampil ngene masyarakat sebeda. Iki hubungane wong kok malah dukun. Iki pakai polae lah. Paling energi. Dadi nglorot ngene besok do karep dhewe. Iki tak dadane iki dadane. Model ngene iki gerak hebat gitu. Ya, mana itu. Kedungan enggak? Kok dia agak kedungan. Kedungan. Cepat. Bendungan asar teles.
kurang manis tambah itu. Kowe iki mbok jalan yang ngono nggih. Ora gawe ngono kuwi. Lah iki wis genah. Iki bibit teruse adewe. Pelestari reok iki ya saka adik-adik ngene iki lho. Nyatane kok kono wis semangat lho. Semangat. Kowe lho nek jadilan gede-gede ngene iki. Umpamane aku ajate adik iki mau ya. Tung tung tung. Ya, Sek, iki aku nek praktekne tung. dasmu dhewe iku kok blak-blak. Tak tung ditutup. Dadi ngadeg dhisik. Omong ae to. Kowe bare kok ndok Kowe karo ngendangi ngene. Nek sing tuwa-tuwa ngadeg dhisik, berangi gadah ngene. Tak lagi joget. Sing mburi iki mlakune penak. Mergo sepatune pas sing arep kegedean dadi rada rembug. Tapi jangan lupa Semangat semangat. Tepuk tangan buat siswa-siswi SMAN 1 Balong. Sekolah cinta budaya ini. Bisa dulu ngangkat budaya Ponorogo. Masuk. Anak-anak didik diwai fasilitas. Acara ulang tahun menanggapi reok. Diwai wadah. Nggih ngembangke kesenian reok Ponorogo. Matur suwun nggih Ibu Kepala SMAN 1 Balong. Ya Allah, aku salah. Amin. Oh, baik itu lah. Ya, Bu. Ya, Bu. Gue harap tuh jangan sampai baik. Orang Ini kita ini mengajarkan edukasi sebagai seniman ojo sok nyawang duit. Ini sawang ke duduran. Aku kan bawa parani sama kepala sekolah. sama aku beli kepala sekolah buku. Siapa? Sing tak senengi buku loro. Siapa? Ada sing galak ya, ada sing ayu. Aku seneng bahasa Jawa nggih. Siapa? Bu Nopi. Oh, wae. Tapi itu yang putih. Lah, itu bocah tekatan resikan yang ini. Sponsori oleh Dengar dewe oleh bola-bola kalau main tinju. Ora panitia bocah kakek ra dhewe kok iso. Didongane paling ndak sekolah iki dadi
lulusan lulungi kluthuk yo kuwi. Ya paling enggak bagi mendoakan semoga SMAN 1 Balong selalu mencetak siswa-siswi generasi bangsa yang baik dan jenius. Tepuk tangan buat SMAN 1 Balong. Ngapain kuwi? Terus para bapak ibu guru sabar asalipun didik siswa-siswinipun. Amin. Ora. Ngono kan dhuwur. Kok doane sekolah kuwi murat marek kok doane sekolah. Ya kuwi paling enggak bapak ibu guru lak gawe Tak warai. Iki dipegang tangan disponsori TikTok Ranjang Kuning. Ya paling enggak diajak sama Apa? bapak ibu kepala sekolah lain, bapak ibu guru, kaosnya merah, abang Ini amanah. Amanah SMA 1 Bau tetap menjadi yang utama. Allahumma amin. Tapi ngono jane. Bang. Saya Pak Nemi kok bangga duwe murid kaya ngene iki seneng budaya. Mergane Ponorogo sing utama iki budaya. ya oke. Ya apik ngono lah. Kalau dikai tepuk tangan kalau merasa seneng Apa iki tepuk tangan tanpa saweran iki apa to ngono iki kok iki. Oh, betul. Katoke ireng. Ireng saka temen insyaallah lek wonge apik teko besok bakal rezeki lancar tapi kepala sekolah ya suwi. Amin. Ya kuwi terbukti Pak. Perang. Apa sih? Rangkulan kabeh guru aja pernah membeda-bedakan satu dengan yang sama lain. Ingat bersama diri, berdiri Sama tinggi. duduk sama rata. Gila apik kuwi lha kira bocah adik-adikmu ki yo mbok kok obahne. Dekat sekolah we. Ya sama di sini sama sama lagi. Lah ini. Nih, Kamu tahu kan? Kamu tahu. iki ya siswa ngene ku. Bukan we. Ayo Beda. Ayo wangi rusuk-rusuk dulu. Ayo langsung dulu ya. Yo. Satu. Okay.
murid SMA 1 balon ki yo kayak pemain ngono lho. Ya kene andene kok ora seragam. Ayo kene sempet nyambuyung acarane gone dhewe. Ayo kok muntut-muntut. Iki. Nah, beda bener. Lapangan dibersihkan. Roda kedua.
Oh.